dekok dadi bagongku rada ndangan. Nggonamu ra ono rambute. Sapa? Nggonamu ra ono rambute. Kandang guyu maksudane bagonge. Oh, aku dhewe ya mak tratap kok ya. Kok iso ngerti kowe? Nggone Pak Sukron ana rambute, sing nggonamune ra ono. Sing nggon aku ra. Gondol. Tak obong kok soal. Diobong. Nganggo once. Iku sing ben belajar iki mau selama Mbak Ika nyanyi lali janjine iki si Elisa ngapalke Gelang Kalung. Iya. Ketara buka buku. Ayo, jumeneng. Nggih. Kula niku janjane mboten ngapalke Gelang Kalung. Napa? Amargine enten sik Japri, ngerti Japri ora? Japri apa? Jalur pribadi. Oh, chatting. Mbak, dengan sangat saya mohon ngono kuwi. Mulai Aku piye? wis njaluk nganti ping 27 njaluk sambung wanci dalu. Aku pengen banget ditembangke kuwi ngono tapine ya durung dadi bejone. Ya di ngapura nggih. Ya maksudnya piye durung dadi piye? Dia minta lagu sambung wanci dalu. Le nyuwun wis bola-bali ra tau. Nggih. Ora apa-apa. Diganti sambung wanci dalu ora apa-apa. Iya. Oh diganti nego sidone. Kuwi Gelang Kalung sementara gadekke sik. Didol sik ya Pak. Ora apa-apa. Mengko nek payu gede aku gelem lah engko dibagi loro ya Pak. Heeh, nggo kebutuhane awake dhewe. Iya nek payu sak yuta ya aku 800 Pak Seno 200. Wis ra apa-apa, ora masalah pokoke engko pokoke ngangsur wong loro. Oke. Digadekke sik sambung wanci dalu. Ya. Wingi ngerti ora digarapi karo Pak Sukron aku. Pak Sukron itu yang bikin lagunya. Heeh, aku sowan mrono ning Blitar wingi bola-bali Pak Sukron itu. Sambung wanci dalu, Mas. Nggih, Pak, niku malah sing tenar teng Jogja niku. Kula mohon nganu Pak nyuwun napa palilah. Anu lagunipun kula anggih, lampanipun kula anggih. Pun monggo sak kersane sampean. Monggo. Elisa mboten nderek. Oh, takoke Pak Sukron. Wah, asik. Ya makane iki aku dijak to, Pak. Aja mangkat dhewe ngejak yo ngejak biksu gundul. Ya ora payu ngejak aku mengko bagus. Kae cah menengan ya mesti disinggo. Biksu gundul sik ngempul. Iya, jenengane kaya jeneng panganan, Pak. Sapa? Lopes. Lopes kok Lopes ora. Oh iya Lopes, Ding. Takoke karo Pak Haji Sukron, ya ning Blitar wingi Mak. Lah napa kok Bapak kok nangelke Elisa? Lah aku ndek kirek lanang kok Mas. Ana kireke jenenge Elisa apa piye? Kirek lanang, aku maksudnya arep dipacarke karo kirek. Aku radong kuwi arep kepiye? Iya. Jahat. Sambung wanci dalu iki karyane kanu pepundhenku saka Blitar Ki Haji Sukron Suwanda. Oh iya. Sing aran Sesideman, sing aran Sriuning kuwi panjenengane Pak Sukron Suwanda, Pak Haji. Ya, ngono ya, Mak. Sing anake Bagongku ya bagonge Pak Sukron. Oh, bagongnya Pak Seno itu anakannya dari Pak Sukron. Inspirasi dari bagong beliau. Oh, dari bagong beliau. Mulane dijejerke bagongku karo bagong Pak Sukron meh padha. Ning apa kucire tak kethok, cengele tak dekok dadi bagongku rada ndangan. Nggonamu ra ono rambute. Sapa? Nggonamu ra ono rambute. Kandang guyu maksudane bagonge. Oh, aku dhewe ya mak tratap kok ya. Kok iso ngerti kowe? Nggone Pak Sukron ana rambute, sing nggonamune ra ono. Sing nggon aku ra. Gondol. Tak obong kok soal. Diobong. Nganggo oncor. Heeh. Ya di sambung wanci dalu. Ya, iki kejadian sehari-hari piyai-piyai kakung putri no. Ya, sing lena karo kasetyan. Ya kuwi miss call at the night yo. Apa? Miss call at the night. Apa maksudnya? Yo, maksudnya teleponan bengi-bengi. Heeh. Ya, nek digatekke apa jenenge iki? Saire asik no. Iya. Pak Seno ki yo mbok gawe dalang kondang, gawe lagu sing keren sithik. Kok ben saya keren lho.
buatan Seno Nugroho ngono. Mesti viral ya. Viral. Oh iya. Ora mung judi, liyane sing apa lah keren ngono lho. Mesti keren lah. So tak gawe lagu Taman Wisata Yogyakarta. Taman Wisata Yogyakarta. Oh. Pasar Kembang. Ya. Oh, Pasar Kembang. Kuwi kempange maceme apa wae to? Wis kowe tak takon bae kok. Wis ora perlu ngerti kowe. Ya. Ora kudu ngerti. Ya, ngono ya, Mak. Soale ngertiku Kota Kembang kuwi ning Bandung, ning Jogja kok ana Pasar Kembang aku rong reti sesuk didudui yo, Pak. Ya. Caedian. Ya. Senadyan to Tangkep bumi langit prasetyanku tan ginggang sarikma lani maskang gemesake nana yakti pe Yakti pengen tak tembung terus ning kakungmu tan lila mesti ning kakungmu tan lila mesti ya nembung wong di bojo kok iya terus kandheke panggrahita kandhek ing batin panggrahita angel nggonku muwos angel nggonku muwus ya artine gejala bisu iya apa bisu kuwi muwus bisu ki omong angel omong iki gejala bisu oh angel ngomong ya kan aku ya ora reti artine dadi iki sisan nyimak ngono lho om Adik ora ngerti iya yen rino banget ngelang kono genti neno sambunga ing
sing gedhe pangapuramu Kang Mas bepujan sambungku mong wanci dalu ngrupito saremo kawan karwamu Nantana cakepane sing gedhe pangapuramu Kang Mas bepujanku jejantung atiku sambungku mung wanci dalu ngrubeda saremu kalawan garwamu lho terus Kang Mas kang mratitesake mure lestari Cengkok-cengkokmu aja tok owahi. Ya, kuwi wis ana karangane lho, Sa. Iya. Kang Mas kang mratitesake murih lestarine HP pirantine. Lho, sambunge nganggo HP. Tanana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke. Remuking atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki. Lah wis di anak telu kok miskol-miskolan. Iya. Pomo tenan sida dadi cah telu ndak kanthi ndikopo gemati. Lho, dadi andi anak kewalon telu dadine. Iya. Terus mendah boyo yen sida mesti jor lahir putri Sulesya suweke grupak wae kang bisa nyuwuna iko kang wis rono bagus banget ya Pak. Bagus. Keren. Jadi kayak ke bawah sedih gitu loh. Padahal ya nggak ngerti aku artinya. Iya, aku juga gitu loh. Nggih, matur suwun. Mbak Elisa. Ya, Mbak. Pokoke diratani ya, Mak. Ya, iki ana sing nyuwun bajing loncat. Ya, lah iki sinden saka Majenang iki no. Ya, saka Majenang Cilacap. Ayo Mbak Rido. Mudhun kaya kowe. Iya. Kiye sinden saka Majenang kiye. Iya. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Rame banget ya Pak sing nonton ya. Ya akeh pokoknya wayangan yang maring Jogja ya akeh banget sing nonton kayak kiye. Oke, langsung apa dibawani Pak? Ya dibawani aja langsungan lah. Ora kepenak. Apa ya? Iya. Cara Jogja sih Pak kudu nganggo bawa. Dalem, Riven? Kudu nganggo bawa. Nganggo bawa ya. Tuli Rika masih sekolah ya? Tes sih, sekolah. Mari sekolah ngendi? Nang isi Yogyakarta. Tuli jare sekolah kok wis isi? Kena sekolahnya nyambi Pak. Oh ya, apik sih. Oh apik malah bocor apik. Iya, Tuli kaya wis duwe anak bentuke. Ki kebayake sing gegeden Pak. Kebayake gegeden? Iya, asline mah cilik. Oh, asline papakane cilik. Ya iya, cilik banget. Asline ya awaknya kayak Mbak Ika kayak Ayu banget. Asline kayak ya iya, ki klambine sing gegeden. Ya awaknya dipres. Awake dipres piye ya awake dicilikna aja gede-gede. Iya, Pak. Tuli nek nom awake gede angel rabine. Jare sapa? Ya jare wong-wong kuwi. Apa ya? Iya, nek wis kecuali nasi apa Pak lah. Aku basa kono ora lagi ajar kecuali nek sing seneng karo maring sing lemu lah kuwi lagi gelem ngerabi maring Rika. Oh iya. Ya. Tuli penak sing lemu daripada sing kering. Ya durung karuan. Tuli nek lemu mangan tok ya ngentek-entekna. Lemu ya kan nyong karo embret ora mangan tok. Ki apa kowe embret? Embret karo golek duit. Nyong embret golek duit ora mangan tok. Tuli embret golek duit. Iya. Embret maring Jogja kan ngentut. Bret gitu. Beda ya berarti Pak. Beda. Ya artinya sih beda. Dibawani ya Mbak Ridho. Ya. Ya. Semester berapa sih? Semester 8. 8? Iya. 8 semester 8. Iya. Semester 8 gede banget. Iya, gede banget. Seneng sing gede-gede nyong Pak. Ya ora apa-apa sih nyong iya. Tapi nek nyonge ora kabeh kudu gede. Ya ono sing gede kan sing cilik kayak kowe. Pokoke ya sing seimbang. Iya. Sing gede karo sing cilik. Iya. Bajing loncat? Iya, ki arep nyanyi aja diganggu bain. Iya. Makane Rika gek ngomprong ngomprong. Sida apa ora? Sidar. Ki wong galake nemen ya. Lah wis tarik nafas ora sida maning, bukan kepentut kok. Ya ora apa-apa, terus entute wong ayu kan ora mambu kayak. Apa nyong ayu, Pak? Ayu. Ya Allah, alhamdulillah nasi ngalem. Saka patruk. Ora apa-apa sih keton ayu. Iya. Ayu sih relatif kok. Ki ayu mburine. Hah? Ki ayu. Oh, ayu. Iya. Iya, kacamata itu ayu. Wis lah nyong arep nyanyi aja ngomong baen. Ya. Gunung. Tuli apek banget suaranya ya, gulunnya isi gerger-gerger kayak kowe. Mangane laker Pak ya. Rika pengen ngerti carane kayak nyong pengen kayak gue. Kepriwe carane? Kademen. Oh. Iya. Dredeg ya kayak. Iya. Belajar kademen. Rika mlebu kulkas. Nyong nek kademen ora dredeg, mari ngilang kabeh. Ora ana digoleki ora ana menyang. Kira dijajal Rika mlebu kulkas engko tuli metu-metu bisa nyanyi Sunda. Oh iya. Anu bingung ngomong apa sih nyong dadi mung oh iya iku. Galunggu Tuli nek iki cengkak. Dapan-dapan Banyumas dadi ganti A cengkak. Cengkaknya tetep cengkok. Cengkok Sunda asli ya. Iya. Boleh apik temen suarane Rika. Cengkak dadi cengkok. Iya. Sego dadi sego. Oh dadi A ya. Iya. Kontal ya kontal baen. Iya. Dodo dadi dada ya. Iya. Poho dadi paha. Wondo dadi wanda ya.
Kaya wong nangis ya cengkake. Cengkak maning. Cengkoke kaya wong nangis kaya kowe. Ana sedih-sedih. Ana sedih-sedih tuli munggah gunung Galunggung ora iso mudhun. Munggah Galunggung ora iso mudhun. Talaga sakawaya Kenang apa Rika kok? Sedih nyonge. Sedih wong lagu apik-apik kok sedih. Ya kayak sedih banget. Nandes maring ati. Apa duwe ati, Pak? Ya duwe. Maring nyong menungso ora duwe ati kaya kowe nyong. Rika suwe-suwe ning ngomong mangkelake ati. Ben sak isa-isaku kok. Tekan ngendi mau lah? Tekan Imogiri. Rembecik. Rembecik tuli apa? Rembecik tuli apa? Rembecik, gemricik. Oh, banyu. Iya, banyu. Ini anak sing nguyuh ya? Tuli Rika neng nguyuh nang seng munine pretek. Kiye sinden Majenang kiye kendele nimen kiye. Tuli ngunekno dalang nguyuhi seng. Lah mbok iya Rika mbok ora teles medun. Tuli nek nguyuhi seng ya ora kretek-kretek kaya kowe. Kepriwen menine? Deng dreng. Mbok ngerti Pak. Tuli nek wis arep entek ya dreng. Terus awake keder dreng. Mbok temenan dalang Seno seneng nguyu nang seng. Terbukti nek wis ora ana suarane kayane ora asik lah. Siji seng, loro cumplung. Tuli nek mayang ning desa, inyong nguyuh mesti golek cumplung. Cumplung siapa, Pak? Cumplung kambil kiye kayak Walah, kambil. iya. Dipangan bajing kan bolong kayak kowe. Dilebokna ning bolongan ku Batok kudu cumplung. Nek neng Jogja cumplung. Ya nang ngene nyong batok. Batokmu kuwi. Di tengah leuweung junjunan ulah pundung mun kasungkur ulah sungkan tarim Pak Dene Rika tarim ya jenenge ya. Tarima menerima Pak. Tarima kasih kowe ya. Dawayahnya kuwi apa ki? Menerima karena sudah wayahnya gue waktune ngono. Oh dawah. Dawayahna gue kena wis saatnya iku Pak. Tuli maring Jogja dawayahne ki artine dawa banget. Dawa banget. Iya, dawahnya. Oh. Dawa banget. Ngene Rika dawa apa ora? Nek ora dawa ya cendek wahnya. Wis to aku iki. Senenge aku. Ujar-ujarku samben nyong ayang karo Rika nyinden gini dipancingnya saru-saru bahaya Pak ya. Ora, Rika ki sing nguteke. Nyonge omong apa anane kok saru-saru kepriwe sih? Dawa cendek, gede cilik anu apa jajal? Ki nyonge takon. Apa mesti dawa ki saru? Apa mesti cendek ki saru? Ya ora, sing saru uteke sing padha ngartekna. Oh iya. Berarti nyong sing saru ya, Pak? Lah iya, oh, iya. Rika sing bayangane tekan kanak-kanak. Kena Aja iya tekan kok. kanak-kanak kene bae. Kene akeh sing dawa. Ya.
ngancik di negara dina Sunda ya yo dados dados ning nang ning gung babayan idamu yo mangga dados
Ampun, Pak Dalem. Tuling ngesuk maning belajar joget Sunda. Iya, Pak. Ngesuk belajaran ya. Yo ki piyayi kene lah ya. Pinarak to, Pak? Hah? Pinarak. Pinarak piye? Ten ngene ku lho. Nang omahmu ngono? Mampir nggih. Wis sesuk kapan-kapan wae. Oh. Mumpung celak. Mumpung apa? Cedak. Oh, krunguku mumpung selo. Yo senane. Mumpung cerak. Iya. Ya matur suwun, Mbak. Orisa sesuk tak mampir no, rasa kuwatir. Ya. Mampir ya ora urung ya ninggali anakmu. Ayo. Kowe iki nek golek dit pinter ora pikir-pikir. Kok terus anake tanggamu barang tok akoke anakmu. Ya, ayo tekor. Lah jenengan ki nggih aneh kok wong anak kula guyu seneng banget terus kei duit. Ah iya. Ngati kok. Ora anakmu ki kowe iki anggere muni ra mangkat nyambut gawe kok mesti anake panas. Iya, anake lora-lora. Gantinen jeneng nek carane piyai sepuh. Oh. Anakmu sapa jenenge? Yusuf. Wis gantinen bejo apa nrimo ngono mah. Nek delok wujude iki gantinen blenggor wae. Oke sami nika lho, Pak. Sami sing dembung lho. Ah iya. Heeh. Malah sehat, malah ora. Iya. Lho, kuwi kadang kala sok nyata lho, Nak. Lho tenan, takono piyai sepuh. Ya, ana anak sing sial sebel sial. Ya. Maune jenenge sapa apik banget mul Riko Tampati apa sapa ngono. Bar cemplung sumur jenenge Slamet malah sehat. Iya ya, Mak. Ana kuwi aku ya ndek kanca kaya ngono kuwi mula kadang kala ki sosok ora pas karo dina pasarane le jenengke lan sak piturute iku ya nek kapercayaan Jawa iki kadang kala sok ya nek percaya ya kena ora ya ora apa-apa. Dene kowe ora percaya anakmu tetep jenenge Yusuf ya ora apa-apa. Ya. Nggih mugi-mugi sehat terus, Pak. Amin, tak dongak-dongake. Ya, ya ora anakmu tok, kowe barang ya sehat. Amin, nggih, Bojomu ya sehat. Para tuamu sing cerewet kae ya sehat. Nika jenenge Mini, Pak. Sama Sumini. Sumini. Kok gede? Kudune ra ya ming semene kok ya. Iya. Wah nek muni ketemu nek omong wis aleran-aleran no. Wis apa sih ngene wah edian iki. Iya. Iki mangan apa wong. Iya. Ayo lali janjine podang kuning akeh banget pamundutan. Pepeling ya. Nek pepeling ki penake kur engko ya. Ngono ya Mak. Iya. Iki sing engko iso tak aturake nek penak-penak nggon pathet songo ya pathet songo no. Ya ngono, heeh. Bareng milih apa? Podang kuning ya ana. Nggih, podang kuning mboten napa-napa. Ya. Podang kuning. Enten ta Pak niku? Ana wis tak paringi kowe nyinden sak awan kok. Nggih. Aja kuwatir kowe. Tapi abang ta Pak? Abang. Ya. Ku sing biru tak kekne sing do keset-keset nyinden. Ya. Podang kuning dibawani, Mbak. Ya monggo. Nadyan ujug tembung peksi agawe talineng kok iso ketemu kowe mbiyen Mak dijak karo sapa to mbiyen sing ngejak kowe sapa sampeyan sinten nggih Pak SMKI ya isian ya SMKI melu aku no ya tak pentaske ning Jana Badra Dies Natalis sing delok rektor-rektor kae aku takon nembangki mletho waduh wong kale juarian wis wah oh ajar pit ya nang kene iya ngono ya jarianku ini mlentung gede banget kae wah li dandan tergenjo Pak niku ah iya terus leren isin mergo melaku ora iso nyuwara secara Jawa utawa nembang isin terus tak takokke si Orisa kae mbok dijak meneh kae mesakake kae wis seneng budaya Jawa ora melu meneh oh keletan meteng sik kowe ya nggih pun duwe anak
sampun metu gek kula melu melih. Ha iya, kuwi teletan meteng sik suwe kuwi. Ha ya mbah kok dolan endi kok nganti iso meteng barang. Ha ya men kok ya wong seneng ngendi bojo kok lah iya. Terus bareng anake lahir melu meneh seprene iki. Yo, iki ya wis meteng meneh. Wo. Cepet ta, Pak? Cepet aku ya gumun wong nyinden wae kok ya iso meteng ya. Ora kaya Wahyu kae. Wahyu sapa? Bojone Mariono. Mau bengi telat nganti tekan setengah 09.00. Kok lagi teko yu, ajeng metu lawangmu dijegal bojo kula. Dijegal dikapake mboten ngerti, Pak. Dijegal terus didengkul cengel kula. Iya. Ya. Alus manis tur mrak ati. Mulane kok bojo kula tengok nang kursi niku ancang-ancang bul kula disleding. Kaya bal-balan wae iki. Golek isi Freddy bojone podang kuning. Ta bojomu jenenge Freddy ta? Nggih, Pak. Freddy sapa? Freddy Mercury. Oh, tak kira nek Freddy Silito. Iya, terus Nano iba bunga ing atiku gleleng dhewe jenenge bojone Risa. Iya. Freddy. Nggih. Bojone kaki Yanto. Yanto tas. Iya. Bojone Ayu iki malah elek meneh. Sopo? Genjik. Ya, terus nyanding bisa dadi ana tombo sing endi to Mas? Sing enong kae apa? Oh, bojone Mbak Ayu. Baguse kaya ngono kok genjik. Mas Genjik. Biyen ki mergo le potong ki aneh-aneh kae lho nek wong wis bebojoan kok potonge kene iki ditipiske, terus kene iki didawake terus diglewer tekan mburi kae. Mlaku aku ki tak ndasmu kok suwe-suwe kok genjik to, Guys? Aku ngono. Kaya babi nom nek. Esok awan ya. Rasa
nyinden awan karo podang kuning nyok. Matur suwun nggih, Pak. Iki isih nampa mengko amplop. Ya. Ku sing bengi iki ora penak melu aku iki. Penak banget, Pak. Ha iya. Ming sak podang. Langsung nampa. Iya. Matur suwun nggih, Pak. Yo, mau nek anakmu sing nampani 500 ora mung 300. Rasa cukup ngene Mas. Ah, kae maratuwane wis bengok kae lho. Iya nang kene lho. Mempeng banget ora urung yo dapu simbahne kok. Iya. Ayo genti Mbak Ika, monggo. Ki ana sing nyuwun lali janjine, yo. Diaturake ya Mak. Mumpung isih para muda-muda akeh sing padha rawuh ya sing diaturake sing kagem. Ya sing sepuh ya iso ngrasake, sing muda ya iso menikmati, ngono ya Mak. Iya. Ya. Kudune mau awan Ika barang ki ya ajar nyinden. Tampa campur sari no. Oh. Nggih, Pak. Ngapunten nggih, Pak. Tampa campur sari ngejak Elisa karo Tatin. Ya. Iki Tati nyanyeh mripate ya. Ora turu sedina. Mboten kula kok sing ngajak. Mboten kula sing ngajak. Ha sapa? Pak Parjo. Pak Parjo sapa? Sing ngenong nika. Oh, anu to. Apa resepsi nang Parjo to? Nggih. Oh ya ora apa-apa nek kuwi wis. Ora apa-apa wong genahku ya ora entuk duit kok. Iya iya. Nyumbang. Wis nyumbang Mak. Ora. Kok ora piye? Sesuk sak karepku sak selaku to. Iya, aku ya wis diparani anu sik ngenong duwe gawe mantu. Mara ning nggon aku katuran rawuh mbiyen tanggal 14. Ayo nek sempat aku ya. Kowe karo anak buahe ngono. Tak parani nek aja kuwatir. Iya, sesuk aku mesti mara ya mung golek selane. Iya. Sesuk kan prei sewengi iso dienggo nyumbang, iso dienggo marani kancane Pak Parjo kuwi ndaki duwe gawe. Ya. Marani Solikin bojone bar opname. Oh iya, Solikin. Sing gampang kae. Oh. Bojone ya cilik banget ta ya. Leopname mergo di Pulau Soro. Nggak apa, Mas? Prei piye? Saking kerepe Lemiyaga arang ketemu bojo, bareng ketemu. Ayo, Mbak Ika, lali janjine apa-apa? Liyane iki oke banget, lali janjine ana, terus gelang kalung ana. Lali janjine. Lali janjine, ya. Engko gelang kalung men Mbak Elisa, ya. Ngapa kok gobek-gobek iki? Ora hafal kowe mesti ya ta? Ayo nganggo catetan ra apa-apa, gelang kalung kok ora hafal, nek nganggo iso kok. Yo, yo. Monggo. Dina Minggu kang tak anti Dina Minggu, ayo Mas neng pira loka. Kudu kuwi. beda niku. Tina piye to Parjo ki ya wis penabuhku ki tak nehi sela sesuk bengi ki kerepku takon wayangan lah ya mesama ra ndinggon ngono kuwi alasane mongko nggone ya jembar ming ten apa gak kelangan sego ayo segelen anak anane pijerasa maya pintar
Pelepasan ngantar-antar angan dukur aku wis ora janjine iki mau pamundutan saka sapa makse tak golekane ya iki saka lho kok ora kecekel ya no ya wis ben ra apa-apa wis rasa dicekel wis oh ya ya saka sapa iya kuwi mau ngaturke panuwun tanpa pepindhan ya ha iki Ajwalaju Sangayu Palungguhan Ulun Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra
sawetawis lunggah wonten ing Bali Martyu Kundha Manik ingkang rayipun Manik Maya ngaturaken pasgan panakrami sarawuhipun Kakang Resi Narada Kakang Kanika Putra wonten ing Kayiwangan Suralaya Kakang kencang warudayang Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe kawula nuwun inggih Di tansah pinayunganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ing Raka Sidhi Pangudal-udal saha asung paskanipun Adi Pramesti Bathara Guru sampun kula tampi kaya bombong raos sing manahipun ing Raka namung kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing Raka ing Sidhi Pangudal-udal mugi katampi paduka Adi Pramesti Bathara Guru ing Suralaya Adi Manikmaya kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manah Kakang Narada mboten langkung kasekecakno anggen ngandika lenggah Kakang Resi Kanika Putra kula non sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Sidhi Pangudal-udal dinten sak mangke menika Di Kakang Narada kasinggihan Bathara Indra padha prayoga nunggone ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra kawula nuwun ulun mboten nanggal setunggal menapa anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Manikmaya namung ingkang putrapun Bathara Indra kepareng ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepoda paduka Hyang Adi Pukulun sembahan kula Rama Pukulun Jatimurti pengayoman kula Yaya Indra ulun tampa akarya bongbong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundi nggo jimat paribik dayanana ing kasantosan paring pangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula Pukulun Yama Dimati prayoga nanggonira ngadhep Atmaja ilun Yama Diwati nun inggih Pukulun mboten kirang prayoga anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Hyang Adi Pukulun namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka Hyang Adi Pukulun iya Yama Dipati ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana lan tatanan sangganing para hapsara hapsari para jawata lan para widodari anggone dina samengko ngabiyantura ning ngarsa ulun aja nganti ana ingkang padha saur manuk jeneng uluna diambabarake wigati ning pepanggihaning para jawata ning Bali Martyu Kundha Manik iki Yama Dipati menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Pukulun sembahan kula Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra punami Di mesti kemawon adamel kaget sotaning penggalih Kakang Narada krana miturut petangan dinten sak mangke menika sanes dinten pepanggihanipun para Jawata ewadene kula ngrawuhaken dhateng Kakang Resi Narada wonten ing Bali Martyu Kundha Manik Kakang Narada perkencang warudayang Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe mestinipun mekaten akarya kagyat araos sing manahipun ingkang Raka ing Sidhi Pangudal-udal dene dinten samangke kula katimbalan dening paduka Adi Pramesti Bathara Guru mila anggen kula bidhal saking ing Sidhi Pangudal-udal ngantos kadhi kula jangkao enggal prapteng ingkang jangka mekaten Kakang mboten wonten ceceking raosipun ingkang Raka ing Sidhi Pangudal-udal kejawi namung kepengin sanget enggal daya-daya kula nampi dawuh pangendikaning Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Resi Narada mekaten Kakang inggih mila ingkang Raka tumuli ngangkulaken jangga niringaken karna nedya midhanget sabda tama paduka Adi Pramesti Bathara Guru pepanggihanipun para Jawata menika ngrembak perkawis menapa mugi ambabarana ingkang sejati Di inggih Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra mbok menawi sampun pinten-pinten dangunipun kayiwangan katingal tentrem ayom miwah ayem lenggahing para Jawata katingal jinem nanging wonten pinten-pinten candra menika wonten daya panas ingkang sumundul wonten ing awiyat Kakang Narada panas menika saking dayanipun menapa dalah nuwun sewu Di
Nadyanipun menawi menawi perkawis menika mestinipun Adi Guru mboten sisah perlu ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Cukup catur netra kalawan ingkang raka sithik pangudal-udal. Langkung-langkung pandangon paduka menika tumrap kula mujudaken bab ingkang aneh. Sababipun menapa? Lho, panjenengan menika dados nalindranipun para Jawata. Mestinipun saged mangertosi dhateng mubah musi ing para titah. Sampun ngantos ka jalma menungsa wantah. Nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara ingkang sumundul wonten ing ngawiyat kemawon panjenengan dadak ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Mboyongi dhateng sowanipun ing raka sithik pangudal-udal. Kakang Rada, punapi? Kakang Rada menika kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos paduka Kakang Resi Narada. Tumraping para titah Kakang Rada menika pujangga. Pujangganing kayiwangan menika Kakang Resi Kanika Putra. Mila nadyan kula sampun mangertos niat manah kula namung jumbuhaken dhateng menapa ing sampun paduka badhe dawuhaken menika mangke angka kalih mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang damel cangkriman teka kula ingkang ambatang cangkriman menika pribadi Kakang. Mila monggo kula ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Jatimurti Kakang Rada. Alah talah iki. Menawi sampun ngaten menika kula mboten badhe wantun matur. Jenyatanipun sampun dipun dawuh dening Paduka Adimanasi Bathara Guru. Ha iki to. Menawi jenengan menika ndangku babakan gara-gara wonten ing Kahyangan Suralaya menika istripun mboten wonten lemah sangar kayu aeng ndadosaken panas sumuk sundul ngawiyat menika babar pisan mboten. Mboten wonten pandhita ingkang mesu budi tapa brata semedi menika ugi mboten wonten. Miwah mboten wonten jalma ingkang kekiatanipun badhe nglangkungi dhateng pangwaosipun para dewa menika ugi mboten. Inggih Kakang, lajeng menapa? Menawi mboten lintu lho, menawi mboten lintu menawi jumbuh kaliyan penggalih Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sumuk ing kayangan menika dipun sababaken krana moganipun titah pujangkara. Inggih wayah Paduka panengah Pandhawa anggenipun nglampahi tapa kumambang wonten telenging samudra. Lah menika ingin dadosaken sumuk kayangan. Cocok menapa mboten, Di? Handrah ingkang Puswitarum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras retnaning driya Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng nyata mboten geseh kaliyan menapa ing sampun kula sumurupi Kakang. Panjen sampun sawetawis wekdal Arjuna wayah ulun ing Madukara alampah tapa ngambang wonten tengahing seganten menika ngandadosaken sumuk satemah kathah para Jawata para widodari ingkang samya nungsang puyang numbuk bentus mboten betah
nampi hawa panas ingkang timbul saking menapa ingkang tindaken dening wayah ulun pun Arjuna Kakang Rada. Alah dalah ngaten cocok. Panci sawetawis wekdal kula piyambak ugi boten badhe betah mapan wonten ing sidik pangudal-udal. Krana daya kekuwatanipun Janaka anggenipun alampah tapa menika wah ngedapi-dapi sanget. Mergi menapa dijasaripun Janaka menika ya satriya. Pancen pitataning para jalma, Janaka menika satriya kok, satriyaning jagat. Menika sampun sedaya sampun buktekaken. Angka kalih anggenipun tulus nglampahi tapa brata prihatos manekong semedi maladi hening. Namung siji ingkang pinandeng inggih menika nyuwun nugrahaning Hyang Mahanasa, nugrahaning dewa ingkang badhe katampi dening anak putu kula pun Janaka. Nuwun sewu Kakang. Nggih. Menapa Jawata badhe matedhakaken kanugrahan. Lho, panjenengan kados pundi ta? Panjenengan menika dados nalindraning para dewa kok malah supe babagan perkawis menika di nuwun sewu. Ganeping cahyaning rat. Ganeping cahyaning rat inggih menika wahyu ning Kanalindran. Menika ugi kedah nampi wahyu namipun Purbaningrat. Wontene Purbaningrat menika wahyu lelananging jagat lan curing bawana. Sinten ingkang nampi wahyu Purbaningrat menika kala wau inggih menika kesampun tinuding dening para Jawata dados lelananging jagat lan curing bawana pitataning para jalma. Mangka lho, mangka nuwun sewu. Menawi dipun penggalih menapa katindakan dinipun Janaka menika sampun trep sampun pas. Jernyatanipun mboten wonten tiyang kang saged ngungkuli dhateng pangwaosipun Janaka. Kula nuwun sewu. Mboten ateges kula menika ngremehaken dhateng kekiyatanipun para dewa. Janaka menika menawi sampun kurda, sinten dewa sing iso ngimbangi kekuwatane Janaka? Mboten wonten. Jabi ratri paring dawuh, ing reh menapa kemawon Janaka menika temtu unggul. Jagat menika mboten wonten tiyang kang kebagusanipun ngungkuli putu kula Panengah Pandhawa pun Janaka. Mboten wonten. Nganti persasat separo jagat menika kebagusanipun dipek kalih Janaka piyambak. Menika angka setunggal. Kasekten. Pundi tiyang saged ngungkuli kasektenipun Janaka? Sampun marambah makaping-kaping Janaka menika nampi pusaka kadewatan. Mongko pusaka menika ampuh kagila-gila saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru piyambak. Lan sakatahing para dewa ugi sampun maringi pusaka dhateng pun Janaka. Kathah sanget. Inggih. Mboten wonten satriya lumahing bumi kureping langit ingkang ngungkuli dhateng pangwaosipun Si Arjuna menika kala wau. Inggih Kakang. Menika bab pusaka. Samenika bojo, ara. Inggih. Garwanipun Janaka menika bojonipun Janaka menika inggih kathah sawetawis tiyang ingkang sami nyebat yen Janaka menika wong lanang tukmis, menika petanganipun petangan ingkang lair kemawon. Sababipun menapa? Janaka menika rabi dhateng satunggiling wanita menika mboten dipun petang. Perkara ayu karo mbotenipun menika mboten. Ning Janaka ngrabi wong wadon menika dipun tintingi. Wong wadon sing dirabi Janaka menika kedulungan wahyu menapa mboten? Ingkang saged ngunggahke derajating wong lanang menapa mboten? Nek wanita menika kala wau kedunungan wahyu, Janaka tentu boten badhe kantun nglamar dhateng wanita menika kala wau. Dadi ora sembarang wong kaya Yamadipati kuwi. Pun rada niku napa e, Wa? Ora eneng wong apa-apa kok disangkut pautke. Iki mengko contoh kaya Yamadipati. Inggih. Ngono? Ngaten menika dados menawi Janaka menika nyuwun wahyu lananging jagat nami Purbaningrat menika sampun sak trepipun, Inggih Kakang, inggih. Mila samangke kantun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Anggen Paduka badhe maringaken wahyu menika menapa sampun dipun tintringi. Babagan perkawis Arjuna anggenipun alampah tapa ngambang wonten telenging samudra. Menika kala wau menawi saestu Janaka menika sampun trep lan sampun pas nampi wahyu. Saenipun tumuli dipun tedhakaken wonten ngarsanipun putu kula pun Janaka kaparingna dhateng Panengah Pandhawa. Sabab menawi ngantos kedangon kekiyatanipun Janaka anggenipun alampah tapa menika mangke saya dangu mboten saya mendha ning saya ageng lho Di, saya ageng. Andadosaken gara-gara ingkang kakung ageng ing tumandhak wonten ing Kahyangan Suralaya. Inggih Kakang Narada. Kasinggihan sabda pangandika Kakang Resi Kanika Putra. Ha inggih. Malah sak mangke Kakang gandeng kula sampun mangertos tuwin Kakang Narada sampun paring dawuh sinten titah ingkang sampun nampi wahyu cahyaning rat
peranganipun purba sejati inggih menika wahyu ning Kanalindran ugi kedah nampi lan bakal nampi wujuding wahyu purbaningrat kinarya jangkeping kanugrahan inggih menika wahyu lelanging jagat lan curing bawana Kakang. Lajeng menawi tetelo mekaten malah sak mangke Kakang Rada kinarya paseksen bila dinten sak mangke sampun boten wonten titah ingkang pantes nampi wahyu purbaningrat kejawi namung wayah kula panengah pun Arjuna inggih Harjanaka ing Madukara ingkang sak mangke sampun lampah tapa ngambang wonten telengking samudra gandeng sampun tinumbas sarana tapa saha prihatos tegesipun sampun jangkep menawi titah menika nampi kanugrahan samangke kula pribadi ingkang badhe maringaken wahyu menika dhateng putu kula pun Janaka sarana anggen kula mrepeki papanipun Janaka alampah tapa wonten tengahing samudra menika Kakang Rata. Menika prayogi supados enggal padhang kawontenanipun jagadi. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngragen awang sesangka nalendra marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda kura reka kiri-kiri Nanggana magawe gelari wang-wang Didemadyaning Bali Martya Kundha Manik papan pepanggihanipun para Jawata nalika semanten midhanget sabdanipun Iwang Pramesti Bathara Gringkeng pungkasan dinampi Iwang Pikula Narada satemah tintrem madyaning pasewakan Kaiwangan Suralaya datanana ingkang mubah datanana ingkang musik nadan gegodhongan dalem ngobah samirana kaya ora lumaku awit kaperbawan sabdaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti kedadak ana hawa sumuk ingkang sundul ngawiyat satemah katingal gresah gresula sangganing para Jawata anyarengi sawanipun dewaning panggoda pangrencana Sang Hyang Pukulun Pandya Bathari Durga nirpepeh pindha sata matarangan karya cingak sangganing para Jawata ing samya sumurup kanca piyak ana daya ana titah munggah ning kayangan kanca wenehi dalan
tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih